iketing palakrami pun iketing palakrami madhep mantep membayu lawat winarti dimen lestari kan dihandape manah kang putra kekalih nyun jumat dengar sanipun ingkang ibu lan kang bapa kula ngrumaosi sawanci tasih alit kagendhong kaicuk-icuk kepara dadosaken mangkelipun ingkang ibu lan kang bapa. Pramila wonten ing pipi kaludangan enjang punika siang punika kang ibu kanthi handaping manah kang putra kekalih nyuwun tambahing donga pangestu dhateng panjenengan ibu lan bapa. Mugi-mugi kang putra samangke saged kepareng nggoni menapa ingkang dados kekudanganipun Rama Kulawan ibu. Semanten ugi menawi kang ibu lan kang bapa kawiyos ing lati iya nggih apa kang dadi panyuwunmu ibu lan bapakmu tansah nyambung tansah tukuri saha paring donga marang sira sakarone. Muga-muga sira sakarone dadi keluarga kang bagya mulya, dadi keluarga kang dadi tepo panupi dening para kawula muda ingkang dereng kepareng para krama. Ya wis nggih mlingku muga-muga sira sakarone tumuli pinaringan mustika kang isa tata jalma. Ibu lan bapa tansah meminta muga-muga tumuli pinaringan wayah perangan putu kang arane putra putri kang saleh lan salehah. Paripurna sukami dhateng ingkang ibu lan kang bapa. Kepareng ugi sumungkem dhateng ngarsanipun ingkang ibu lan kang bapa mara seba. Pamintaku manten sakarone atut runtut tanasah reruntungan hengrahino lan bengine agatan kenggang sarambut lamun atut caketing ngati